Tuku telondo gedhog cangkring rega sak kilone lak 3.000. Ayo kanca tetep dieling-eling kewajibane lak yo sinau. Sinau ngono kanggo golek ilmu. Dok tulangan nglancar mlaku-mlaku nglakoni kewajiban iku ngono kudu. Ayo kanca arek-arek Sidoarjo kabeh ae lanang wedok iku padha sing nang tengah kutha apa sing nduk desa ayo terus semangat sinau saben dina sinau ngono kanggo golek ilmu iku penting kanggo masa depanmu mulane kanca ayo lakoni kewajibanmu lak yo sinau dalane golek ilmu sinau nduk sekolahan ambek bapak ibu guru sinau nang omah barek bapak ibumu sinau nduk masyarakat barek tanggamu ojo sampe lali telung panggonan golek ilmu kabeh iku kudu dilakoni barek semangat ambek senenge hati niat tulus lak sing landhese barek terus muji pangeran kang maha suci. Gedangan rek lak Sidoarjo padha iku ambek Sukodana ayo kanca terus sinau kanggo sangu urip nek wis diwasa saka warung terus nang sepanjang balik nduk kuduran layo liwat cadang
duwe ilmu uripe gampang lancar golek pangan papan barek sandang cak sareprek saka tambah oso wani lawan penjajah Walanda ilmu iku lah werna-werna ana ilmu alam barek sosial budaya London Kupang cak Sidoarjo sing asli sate kerang lah iku sing ngancani ayo kanca kabeh ilmu disinaoni sok nek wis gedhe iso dipilih salah siji Sidoarjo lor kulon lak Bolong Bendo cedhak tarik jejer Mojokerto eling kanca ilmu iku sarana kanggo buka kunci lawange donya cekap semanten atur kawula menawi lemah